Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Hari warahmatullahi ini kita wabarakatuh. bersama dengan wong lanang-lanang loro ya. Karena Siti lagi lemes. Wek. Iki arepe gawe apa jenenge? Rujak. Ngarujak iki. Guys. Rujak petis. Kenapa kita kali ini pakai mikrofon? Karena ada suara keras, guys. Ada orang hajatan. Ada hajatan hari ini. Mergane lho. Manggulan. Besar Akeh. yo kae wong lek wong desa kae wong ewo. Musime wong becek, musim wong buah, musime wong balekne duit pas nalika jamane repot dibeceki saiki ganti balekne duwite. Sing gelem. Sing gak Sing ra diwisen sak yo ra balik. Enek lho paling ngene enek ora yo. Ya enak terus lek cethakan minggrang-minggrang delik-delik ngene. Golek wong bar ewuh to. Tur kadang malah ndang ketemu. Malahan Oh, ngono iki malahan apa mergo mikir kuwi. Sak ngono kuwi. malah ngamari lek ngono kuwi lek iso apa ya minggrang. Ya lek iso lek penake nggo nampa tok. Kancane ibu Udah rasa becek. becek. Lek raisin. Terus Minggrang. golek kepepet kecethuk to. Lali. Lah pas sampean repot aku pas lunga ning ndi ngadoh. Biasane ngono lho lek wong wong lecek. Apa ya nek ngono iki? Di dunia ini tidak ada yang tidak mungkin, Pak To. Pasti ada. Pasti ada. Ada cerita, ada kenyataan. Nah, Tenan. ada yang jual, pasti ada yang beli. Beli itu, guys. Dunia isinya komplit. Komplit. Komplit, Pak Tatek. Iki beda isine donya. Wong urip ning donya emang berlomba-lomba. Betul. Sembarang dikabuli lah. Serelek dikabuli, serapik dikabuli. Serelek, emang enak wong serelek. Lho, enak ae. Iya to. Wah, Pak Tata lek ngomongi aku penting ra utik-utik barang mang tuwa Pak Tong. Yang ranyengklak. Pak Tak iki mau jarane bapak kok tuwek to? Oh. Iki mau jenisnya ngene iki ya. Banyak jenis. Nah, makmu yo tau bakul ngono e. Bakal apa? Bakul. Iya, bakul apa-apa mama. Sekira iki ra payu to, kene wong tuku sing rada pekok to. Ya omongi. Iki nduk jenise ngene iki pancenan iki. Iki ra tuwek, Nduk. Ngono. Tapi aku kira pekok wong karo Siti karo Pak Tatak kok. Wah. Oh, Pak Tatak mah ya ngomong ngono to, Pak Tak. Enggak apa-apa, Mbak. Carane manut ya dianggap wong dedel ngono. Yen yang ijo sing ngono kuwi ning pasar. Iya mong isine donya iki reno. Iki Pak Tak ade mau kan nyisih sing ngulon kan ya oke. Ijo-ijo ya iki mau ya. Ning milih ini iki. Sing Tapi bakule bakule paling kalah. ijo iki. Iki jenisnya panjang ngene iki, Pak. Bapak ki lek jame mending engkel. Lho bakule kudu kompone ya tinggi ora nek kompone ya piye? Ban ora nek kompone nggih mlaku ya yat ngono kae. Ya dikompo barang. Engko arek loro iki ben payu ben tak kan ganti dadan. Heeh. Mimi ya karek loro piye? Papat tapi. Wah, pat iki sing rada enom. Loro. Iki paling ijo dhewe. Liyane cilik-cilik ya. Iki kabehne pisane ya. Pak Tak, sawane ademu di mana? Digem lebur Oh Siti. ya wis. Bunyati. Sawo kecik ya? Nang omah ya. Kok sawo kecik? Ae sapa? Mbah pokoke. Ketoke ngeprank Amel. Amel kan mumet mambu sawo. Mau kayak munggah, Wis mulih paling. mang munggah, Amal. Siti. Wah, heeh. Jarak Amal bisa. mambu sawo wis mabuk. Nyapa to, Pak? Jempol. Dhisik. Ya padha are wong mambu iwak wedhus mabuk. Heeh, tapi dhek sawo. Lah aku mek mambu brambang goreng. Malah. Enak lho brambang goreng. Brambang goreng ndelok-ndelok brambange enak gitu. Iki sampai. Iki Iki bumbune apa ae iki? kacang. Oh, kacange rung tuku paling. Wes, Ira kan enek kacang goreng to, adewe wisan garek ngulek. Goreng minyak apa ora? Pak. iku goreng gae. Snack.
Isi. Seje. Tapi ra diomongi Pak ta iki. Enggak diomong. Enggak dil. Nyawang kamera. Rada pinter ini. Kon bulan baleni. Lah bapak dinggani mikrofon Pak Tatak sing wayahe main nganu ae bapak gak omonge tatak ae. Ya jenenge wong belajar. Wong tuwek. Wong tuwek. Sutradarane akeh. Sutradarane akeh. Bingung mikir enak sing ngeles nggawe bahasa Indonesia, gek kene ora sekolah ora ikut plonga-plongo. Bojoku. Mesti anggere teko ning ngelesi bahasa Indonesia lewat Inggris, ya kene ra sekolah ora ndongong udan. Nganu kan bapaknya apalane lek bojoku dolanan HP meni nyedhek-nyedhek terus ndelok bareng lho terus bapaknya diweki ngerti tapi nggak bahasa Indonesia. Ini tuh gini lho Pak anakku kok. Mikir wapo kene wo ya ngono nyang. Mantuk-mantuk. Biar rapisan pindho. Pendak amor. Pendak amor diketak nawang barang kok teko ya sik dilesin. Ki bapak apa Pak? Ya Pak to ora paham kok ora ngalih. Iya, Demen karo videone apik kok. Apa meneh kayak gawe beji apa gawe apa kayak Pak? Ndi? Uduk gawe nganu kalau. Apa to? Gawe nganu, bandul kunci. Bandul kunci lah mau ya bahasa Indonesia. Pak ini aman Pak enggak Aman ndak bakal rusak, ndak bakal pecah, Pak. Dikowap lak ning ngarepku, Pak iki keplekne kepiar dadi akeh. Beh. Kayak sebelum didudone sampean ki suapa-sapa diomongi. Oh, tapi ngetese pas karo aku kae. Oh, lho ora karo sapa-sapa dites. Aku barang bolak-balik dhewe ngerti tapi kan aku enggak mau tahu. Ora gape ngono. Ora tak gawe. Pas ngarepe sampean. Kayak- Biar Kayak sing pesen kadung akeh. Gawe tekan resin wi lho apa to wi? Bapaknya bangga diomongi ra pecah-pecah. Liyane dibantu ora apa-apa lah kalau Batin bapak kok. kepian. Batinku bapaknya mlebu omah. Melayu. Kokal nyapa. Pak, masa ngene. Tar ngene langsung. Pecah kepiar. Terus Akeh ya. sampean muni piye? Alah ya meneng ae. Engko samarku lek kono isin, lek kono lek ngompo sowe enek sak jam kok. batine bakule piye Pak. Iya ya. Biyen dhek nganu tukang gawe kerajinan ngono kuwi ya. Kerajinan tangan ngono kuwi. Terus gaene apa rak-rakan ya Pak, pesenane akeh lah nek salah satu sing wis dadi kuwi sikilane gawe apa Pak? Jati terus digandeng karo glugu. Kan ngodari nang karo wong tuwek ra ilok. Garpe dikirim langsung dibongkar. Kari dhewe ya praine ya gawe kayu duren kae. Kabeh duren kabeh. Bar kuwi wis mati pet bar gawe duren ki ya. Duren ora elok omonge wong biyen, aku ya ora ngerti. Pengusaha. Duren padu ra leren-leren ceritane. Lah lek pejuar gak oleh dingge mergo nyapa Pak? Ora kena demone. Lek duren iki enek contone kok ya. Piye? Lek padura leren-leren. Aku wis paham ora sabar terus nih. Wis stop, wis. Aib wis ora sabar terus nih. Sing Nah, nasi. tok iki. Masih malati lek juar omong. Lah ngono Pak, lek wit juar. Mbah juar. Wong tuwek-tuwek aku gromonge ra wani Lah ngomong. iya, kan jenenge aku iki mek tekon Pak. Yo kan ngerti apa subscriber dhewe sapa ngerti oh berarti enggak oleh kejarane Pak To. Ini apa artine? Piye to bapake ra jelas. Samane ngeweki omongan ning anak ki ya kudu ngeweki alasan. Dadine sok anak putu kuwi lek pengen eroh tak omongi alasane. Wis pokoke ra ilok rasa kena diomongne. Kleru Pak, jenenge ra ilok ki enek alasane Pak. Lah lek mek omong ra ilok tok terus aku ora ngerti alasane sok anakku lek tekon aku muni piye. Ya ora ilok ngono. Ora iso. Ra iloke mergo nyapa? Mergo nyapa Pak? Ora iloke mergo nyapa? Bapake ra jelas ngono kuwi ya. Ora iloke mergo nyapa? Ora ilok ya ora ilok. Ra iloke mergo nyapa? Lah kok ora di bapak kaya apa jenenge? Atem. Atem. Ora di bapak, nang ngene bapake. Oh alah. Iki bocah pare. Iya. Jenenge juar kuwi wis kuwi artene dhewe aku ora isin ngomongne kuwi. Oh berarti enggak oleh ya, esuk berarti anak turunku diomongi ngono kuwi. Anu, kacangnya ra tuku gimana?
Enak kacang nang kono. Terus lelek kayu pete nyapa enggak oleh? Ya usaha apa-apa ya malah mampet jenenge pete ya. Melentar-melentar. Enek wong enggak. Enek wong ngangge kayu apa iki? Luweh kuwi ya. Bermalah luweh-luweh. Luweh-luweh apa selapan dino mati loro. Tenan selapan dino mati loro. Heeh. Luweh Wis langsung dibongkar tapi kadung. wis kadung mati. Kayu luweh. Terus Wis Pak, loro wis luweh-luweh. Pak lelek ngene iki kayu apa jenenge apa gawe apa? Ning omah wuwung. Wuwung nyapa ora oleh kok telu. Anu to, meret to. Merete nyapa ora oleh telu. Ora telu wong wis jenenge telu wong taleni telu. Oh, terus Taline nyapa wong ora mati oleh ya. gawe omah ngenakane telu, ji, rolu nyapa ora oleh. Deme tali telu taline wong mati. Berarti telu. pancen gak elok ya. Ora ilok. Ora kena dijajal nek kuwi ngono kuwi. Nyawa nggih jajal-jajalan. Lah ngono Ya kan enak dijajal-jajal titenono sing gawe mertelu. Ndelok mbok nggih usaha apa ya macet. masa Pak Ya kowe njajal mubeng kok. sampean. Heh. Sampean aja wae. Sampeyan. Pokoke Pak mertelu. Tatak mau langsung nganu canda diomongi. Wis juar ya. Udu. Apa? Duren. Lha padura leren-leren. Kan lek kayu luweh, lorone luweh-luweh. Sing ora oleh neh apa? Ya juar kuwi duren iki. Juar kluwe duren pete, nongko. Nongko nggih linggo ora ilok. Nyapa nggih lingguh ra elok. Critane mbiyen mae kuluwe wong anu, nggih apa nggih kudung ratu. Mosok Pak? Ono. Udan Pak Tak. Udan Pak Tak sampean DP men ra? Ora. Oh aman. Berarti Kuluwe ratu to. Heeh. Kayu nongko mbiyen berarti enggak oleh. ora oleh. Ya mergo kuwi. Heeh. Iki lho, guys. Nyapa to kok mblayu-mblayu? Bajune ambilan ra. Punyake Pak Jabrik. Ya Allah, lek disuruh ya. Sing merah lho. Entah kasihan Pak Jabrik kalah. Di PP kan cepet. Cepet kasihan Pak Tapi Jabrik. ceritane mau mbiyen ya dingge ya kena ora ya kena. Itu loh di PP itu loh. Hei, newet prank. Ini makan Sawo kecek ki sawo maneh kecek. lho. Kenzo mau? Oh enggak mau. Gila ya an kuwi karo panganan ngenean Kenzo iki. Mas Kenzo sini Mas Kenzo. Pak Tatak mau. Wong Ora ya. Pak Tatak mau? Mau. Oh ya wes, alhamdulillah. Arep mama. Om. Iki lo mau apa enggak? Aja sampean temok atau. Marah ya murah. Warap. Mau tenan? Harap lho. Mau tenan? Arep mama le. Oh, arep. Dikit. Mau wedi yo. Wedi soalnya watuk. Patok ya. Heeh. Berat 5.000. berarti. 5.000. Genjo mau ndak, Jo? Dek gila panganan ngene iki. Pelem barang kuwi wok-wok to. Kuwi enggak doyan panganan. Amer. Pak Tatak enggak nak paringi. Pisang kuwi langsung Paring ana. Mau Cici. Ageran nyawa. Oncek to. Ajak nih. Lagi yang ini. Oh, alah. Sarah mau. Mau ora le? Tanpa. Burung mangan enak piye. Sawan apa wis mam? boleh dua. Ngombe es krim ada dorong nek kene lho. Sapa? Mas? Hmm. Wah, ora tawar ya. Langsung ini. Pak Tatangku tawar apa ora? Pak Tata sama jarene enggak tawar mak ngene iki. Enggak, Pak. Iki ngoncekne Rara. Oh, enggak. Kok jelas nih, Nduk. Itu rane tinggi mama ya. Napa Siti beranak jarene? Siti iki pokoke jam 10. Yang jam 12 itu Siti. Nglemboni. Ngare ya wong meteng kabeh wong golek meteng. Aku mbiyen meteng petang sasi ku, pokoke umur petang sasi enggak iso mlaku, Pak. Nyapa? Nek mesti mbok tukokne degan bola bang ya. Bokongku limu. Jarene mbok dijebrak bang bayi kok ya nek sing nurun to bakna mak pin biyen yo ngono kuwi. Bae apa mak pin bae pan mbok dijebrak muni ngono.
Mak Pin. Biyen gak iso mlaku kayak aku ya. Neng bokong lho Pak. Rino, nggih mlaku ra kena. Tapi lek bar ngombe degan bola abang. Ketat tau. Gawane Mas. Kayak ngerti Pak Tatak Mahesta lahir iku jan asli ketubah nih Akeh. put baning. Pokoknya full ruwes sih janan. Lah kok gede ya Resik. ngono. Dolan Lah layang awakmu ngene. jan diubel-ubel usus kok. Oh, terus bar diubel-ubel mbok weh ning wong to. Heeh. Berarti gak? Urung umum Pak to. Umop. Gelek umum nggih gawe kopi. Ra sido godhog-godhog. Belum kecek nggih dolanan. Mambu wedhus no. Kecek nggih mainan kok ora. Wis dicuci tapi ya. Pakai sabun. Ih, kecike. Rugi ya Pak no. Aja buang. Ini kok dibumbu. Dibumbu apa ini kok? Kok dibumbu to dhewe iki gawe rujak iki. Wah. Iki bumbune anu nandangi apa neh iki? Nah, men. Jempol piye to ra? Habis. Dimak Oke rohe panganan nang kulkas dibuken. jemun nanti Ora mak. apa-apa, pokoke mbok pangan lho ya. Nek buka kulkas pelan-pelan lho, sambele akeh nang tuntune. Sambel pecel. Ya iya to. Lah ya ora sambuka. Terus sapa yang bukane? Sapa yang buka? Mau enggak? Mbak Ati ana enggak? Kok kan bu. Iki lho Mam Sawu iki lho. Lah wis dioncekne. Heh, Enggak bareng. jelek. Iya. Makan. Ayahmu enggak mau. Mboten. Aja ditetek. Petenan sik ya. Ayah gawe iki aja dipegang. Suarane blek-blek ngono. Mamu iki Bek bek sik. bek. Golek habis. Anu ngono duduk ono. Iki apa re jenenge? Apa? Beh, Tonto. kabeh kok ngene ya modele. Apa iki? Gondes. Pak Sensito ditandur, Pak. Apik wae to. Sik dikir. Bah aku suwi ra ngono di lewek-lewek ning kancane. Duduk sini lho, Ra. Duduk keselak di sini. Modele kok ngene ya apa jenenge mbah apa? Gondes. Masa kakakmu duwe. Lah ayahmu duwe. Alah Mbak Tata, Pak Tata. Cek Pak to. Rarae urung jelas rarae. Urung paham sampean ra. Aja dibuangi diambil mah. Diambil aku gak ngasih. Mbak Tik, Sawu. oncekno iki Mbak Tik. Nah, Mbak, tolong. Bela. Pas le Mbak Ati iki. Masa Pas Mbak. gilani Mbak Ora Tik. ya apa-apa. Kok gila nih, gondes kok gila nih Mbak Ati iki to. Kok yang ini apa iki? Gondes. Walah gondes. Tunggalnya saya rada atas iki lho, Mbak. Biar ta sampean ki miliyo. Lah iki dikapakne ta? Pan saus e, Mbak. Arepe digegulep. Ndak mumet tok mangan-mangan wedhus sae. Iki tukokne maratuku timun, mari ndak sekolah tuh. Terus sing ngulek rujake Mbak Ati kayak enak. Wah, mantap, tenan Pak. Mbak Tik. Sampeyan dhisik meneng garem mau tau bakul rujak tau ya? Tenan? Enak tenan. Tenan? Heeh. Marang endi? Sampeyan kok garam ya? Sampeyan? Garam sing ndi, Patok? Patok. Etan pasar kutukan. Lor. Masa to, Mbak? Iku sing ngulek Mbak Ati kayak enak. Wah tenan. Telane Rujak terus Mbak sekul. Tuh. pindah sadeng terus Suwi no. Jan. Ya yung kuae. Suwi ya jan Mantan temen 2000 selawe tahun ya. mangan. Tahun. tahu tempe ini
Ya tuku. Bre digorengin tahu tempe barang ngono, Mbak. Tempe, petis, dia kurang Enak petisnya petis lek sampean buka di nang enak petisnya to? Kuwi mang enak. terasi bubuk enak. Mosok. Udang reban enggak enak? Udang ya enak udang reban ya. Digorengin tempe barang ya enak. Nah. Tahu tempe, tahu tempe, tahu tempe, tahu tempe. Diapal nih. Lali. Tahu tempe. Tambang goreng. Petisnya wis kurang. Apa enak? Gung gue. Petis gue. Takok neng neh gue. Nah, tahu tempe. Gini. Udan. Bu Marmi tumbas tahu kalih tempe. Tahu. Plastik ya? Tempene kalih tahu nih. Sing godi. Lu Mas. Siap. Tonggas. Ngerujak bakmi. Siap. Coba ning plastik. Nggih nganu, resep piyen tahu sajian rujak. Nggih, pinter lho niku Mas. Tahune sekawan. Sekawan 8.000 tambah 10 18. Amin. Nggih, matur suwun. Monggo bakmi. Ish. Untuk tempe karo tahu. Arek digoreng. Kayaknya bakalan ngentekne tempe akeh. Tahune enak, Bu. Aku seneng tempe loh Mas. Sampeyan Oh, daripada tahu Mas lek nggih seneng-senengan nih. senengane tahu. Aku tempe, tahu ya seneng kabeh. Mahes tahu entah biasanya diganyang Mas ya. Iya, nah. Tempe dikukus barang isek seneng. Kayak renek walai. Tempe, tahu, tempe, tahu, tempe. 18 kabeh.